Layak. Tiba diapurmu kuwi to, No. Iya. Tibae kok kowe, sing nom musuhe nom, saiki tuwek musuhe ya tuwek. Ayo, kuwatmu pirang dina kowe? Wong tuwek rasah melu-melu urusane wong nom. No Warno. Potonganmu ngono. Ayo dibacutke apa piye? Kowe iki dewa lho, No. Semar ya dewa. Kudune iki ya luwih waskita to, golek wahyu ki nganggo dalan sing apik. Golek wahyu kok nyolong iki karepmu piye? Kiai Semar aku njaluk ngapura. Wis tak ngapura, wis. Nanging aja nganti mbok balen itu mindakmu sing kaya mengkono kuwi. Ayo, ndang balik. Ndang balik ning kayanganmu kono. Langsung ngeleng. Lunga karepe dhewe. Ayo, iki yo ngono. Ayo, arep nesu kowe. Arep nesu kowe. Wahyu kuwi sing wenang milih iki wahyune kuwi dudu menungsane. Ngerti ora? Mbok ngengkel arep golek dalan model piye to? Ora mungkin kowe. Kok arep lakon iki ora mungkin. Bumo sadar Bumo. Sadar yo, Ngger. Topeng waja kuwi dudu darbekmu. Sesuk tak tukokne topeng ning Ponorogo. Topeng ganongan. Pirada apik sithik, Bomo. Wah. Wong tuwa ora kena digugu. Ratu Ndarawati jane bapakku tenan apa udu? Titen ana. Titen ana. Pun nggih, sabar, Ngger, sabar. Sabar piye? Sok ben bakal ana kedadian perang Gojali Suta. Sok kapan ngenteni sing nanggap? Wis gek bali mriko. Kowe kuwi urung wayahe nampa wahyu ya, Buma. Kowe dadi satria ning bangsa open ana negaramu kae lho, Buma. Ah, berdebah.